Bismillahirrahmanirrahim. Wa i'tizazu bihim utawi meneng-meneng kelawan kaum dzulun iku ino wa talabulan nuprih ma ing barang fi aidihim tetep ing dalem pira-pira tangane kaum faqrun iku fakir. Jadi kok enek wong njaluk iki mang ya terhadap wong-wong sing wong tua suyuhuhum fajirun iki mang dawuh Kanjeng Nabi aja dijaluki ya ben kuwi wong ino. Al hukmu utawi hukum fihim ing dalem kaum bid'atun iku bid'ah. Hukum niku diarani bid'ah. Wa bid'atun utawi bid'ah fihim ing dalem kaum sunnatun iku dadi kesunahan. Iki kualik-kualik kabeh ya. Sing misale dadi hukum sing pasti niku tambah di ora oleh iki jenenge bid'ah ngene iki. Jaman Kanjeng Nabi wis ora enek ngene iki. Lah sing bid'ah ngoten niku dianggap sunnah. Lho, kualik-kualik kabeh nggih. Akhir zaman niku akeh wong kualik. Ya. Akeh wong molak-malik niku akhir zaman.